Bapak Ibu sekalian tamu undangan yang kami hormati, tibalah saatnya kita untuk segera menyaksikan pergelaran drama tari dengan cerita Sumilae Prahara Musti Kaneng Tumpuk. Dahulu kala hiduplah seorang kepala rumah tangga bernama Romo Sentono. Ia mempunyai dua anak yang gagah perkasa dan rupawan bernama Barat Ketigo dan adiknya Joko Maruto. Karena mereka sudah besar, mereka meminta untuk dikawinkan. Mendengar permintaan anaknya, Romo Sentono berniat menemui teman lamanya, yakni Mbok Rondo Krandon, yang mempunyai anak perempuan bernama Anjar Anggraeni. Hingga saat pertemuan, Barat Ketigo melihat Anjar Anggraeni dalam keadaan berantakan dan pincang akibat terlalu lama duduk menenun. Dia pun berlalu meninggalkan Anjar Anggraeni. Akan tetapi Joko Maruto jatuh cinta pada Anjar Anggraeni dalam keadaan apa adanya. Seperti apakah kisah selanjutnya? Kita saksikan bersama. Inilah drama tari Sumilae Prahara Musti Kaneng Tumpuk. Selamat menyaksikan.
adikku Jaka Maruta. Inggih Kakang Barat ketiga. Coba sawangen kakangmu iki. Kakangmu iki wis dewasa. Ora ya wis pantes yen aku mangku sawijine wanita. Mula adiku dawuhipun Rama Sentana yen aku dikon budal menyang Brangkulon kono. Sowan leres Kakang. menyang omahe Mbok Rondo Kranduk. Inggih leres Kakang Barat ketiga. Ning Brangkulon kono ana wong wadon sing ayune Sulistya ing warna. Mula adiku tetno lampahku budal menyang Brangkulon kono. Inggih Kakang.
Anjar Anggraini sing ayune merati wis didiwancine sliramu antuk kabagian. Muga-muga sliramu tansah pinaringan bagya mulya kanggo saklawase, Nduk. Injih, Kanjeng Ibu, pangestunipun panjenengan ingkang kula suwun. Mugi-mugi putra panjenengan tansah pikantuk kabagyan selaminya, Ibu. Nduk, merga sliramu wis ngancik dewasa, muga-muga wae enggal ana sinoman saka tlatah kene sing ngersakne sliramu minangka garwa. Injih Kanjeng Ibu, pangestunipun panjenengan ingkang kula suwun, Ibu. Adikku Joko Maruto. Inggih Kakang Barattika. Sapa wong wadon iki adikku? Apa iki sing jenenge Ki Ajeng Anjar Anggraini? Coba tak delok. Hula Tara. Ngapunten Raine. Kakang, wonten napa Kakang? Raine, coba deloken. Adikku. Hula salah. Pancen tenan. Bocah wadon iki duduk Ki Ajeng Anggraini. Sikile kok pincang koyo ngono kuwi. Lah, adikku. Kowe tibae seneng karo bocah wadon koyo ngono kuwi. Yo wis. Pepen adikku. Pen. Aku arep golek bocah wadon liyane. Golek bocah wadon sing jenenge Ki Ajeng Anjar Anggraini. Yo wis. Aku arep budal adikku. Ora apa-apa Diajeng. Ora apa-apa. Kakang bakal nyuwun marang Gusti. Apa kanggo maju bidang menuju Diajeng.